kan kayak mancing mancing ini kamu pikir kerja apa ya Pak? Oke, kita dulu harus mati. Sih, belok mana sih? Iya deh nih, berarti kasih mati hari. Si ore pai hari. Si warung celeng iki sira gak ngerti ngono ah. Hancur celeng ngapo ae. Kamu kapan kon pancing ini? Kamu kapan kon kok? Kamu kerja apa sih? Apa itu kerja? Nganggur lah. Menang ngomel wis ono tersedia kabeh. Mangan karek mangan. Golek pekerjaan ae. Kok penak men? Dia pesugihan ta. Dengkulmu kuno apa pesugihan? Yo melok dulur-dulurku lah. Engko nek makku gremeng tang ngomel ya apa-apa budal kerja padahal yo mancing. Ngene lho, Den. Wajib wong lanang iku kerja nyambut gawe. Ya duwe wong wedok, ya duwe anak, wajib iku nyambut gawe. Lho, kok ilang mana nang derek. Aku iku nek dituturi iku yo ngono iku. Ngalang-ale, sawani bayi keduyen ngono iku. Remak. Wis ayo mari aku, Den. Kalau nanti Iki mang dikongkon cumi, nemplek no poster. Iki golek cuan gede iki. ya apa kabar cumi iku? Suwe gak krungu. Jare kate rabi maneh. Ora hoak iku. Wong dengkul wis kemeretak ngono kok ati rapi maneh. Mosok kemeretek tok. Gak ono liyane ta. Alah, kate complong. Ayo budal, Den. Selak baduk iki aku selak ngimami iki kok. Cok murid dajal kok. Ngejak sembayang lho. Ngono saleh. Iki lho kurang rene iki lho. Ah, sip iki masuk iki. Apik iki wis. Gak ono wong ya iki. Kak wis. Kok ana wonge kok gampang kok mlayu ya kene. Yo sembarang wis. Iya. Miring iki lho, Den. Yo. Iki kudu pakai gak apa-apa iki. Oh iya yo. Kak payu yo yo. Oh, mau kemana ya? Oh iya. Ini ada. Sudah siapa tuh? Loh, cok. Oh, penduduk ayo mulai.